Panggihan kula adik ini ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan gempa utawi lindung. Lindung sing dumadi ing Tuban, Jawa Timur kaping pindho nganti magnitudo 5,1 watara jam 11.20 lan nganti magnitudo 6,5 jam 15.50 jebul gedhe mau dirasake nganti terus marang lan nganti daerah omah. Ketika lindung kang cukup banter lan cukup suwe, jalari wong-wong ing desa padha metu grunung-grunung ndeleng kedadean. Penyebab lindung kasebut minangka akibat amarga kesalahan aktif ing dasar sagara Jawa kanthi mekanisme obah geser horizontal. Kita kudu tetep waspada lan ngati-ngati yen ana gempa susulan liyane ing wilayah kita. Sekian pawartanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.